enak e sinambi tulan. Wah. Dewa terata bantai awungun indra. Dan kita emang sagungan yang kita serem neng pikiran kita koyole ternyuh bareng aku krungu nalikani roe ngedalugung gambar akhirnya banyak sing ngempul ki nyoto-nyoto temenek cenanang. Wah, boyo nyuntuki kui gue loh, anak kucing. Namu polo kena ape gue ditinjing. Nalikane ra engetel, tuk. Gung, no tadi. Ora pati-pati dijagur, nek urung cetol arasane. Ewa semono ana swara eng tuk keng. Ora ana gunane ninting. Aku dadi anakku kok ora moro-moro ki ana ngendi bocah. Tak jak kelenengan kok malah. Nuwun Pak Narak ngono kene mlumpuk kene le. Nggih. Bapak saut titik kalian kok gang salewu. Senanangan ora urus. Piro-piro dititipi idak sisan. Jebon tek. Jelas Pak. Wau dalu kula. Angge klite-klite meneng angkan angge menapa-menapa sak menika awis kok Pak. Ndarak ngono. Pamela nggih supados Rama saged to lajeng ngawontenaken peningkatan. Ayo sesuk-sesuk ora kok saiki. Nek pancen lemu gendeng apik mengko takne peningkatan. Amut kanan saiki iki kudu ndelok situasi. Lah genah kowe nek tumandang gawe nek ora ana sing tok cedhak ora iso nyambut gawe. Nek tas tak tes ijen ya mesti gelagragapan kok. Urung-urung kepinteran ora ditingkatake kok biayane peningkatan iki. Wah. Aku wahone kok rada angel iki tak ogek-ogek. Ha saiki coba kowe nembang sing apik. Nembang barang miring, barang mloyon apa, Pak?
barang miring barang mloyong kuwi tembang jaman biyen. Bapakmu wis gudange nek iki. Sing aduh yana kae to, lah nggih. Aduh kuwi sambat yana kuwi jeneng ase sambat kok karo yana. Wong yana kuwi isu tukang sambat kok disambati. Coba wis. Lah wong dheweke iki marang isih sambat karo ora kok tok aduh iki jur. Adi milik apane? Lah lha menika wong tembang kok ayo ndelok-ndelok adu-adu iki ndelok sing diadu-adu ora. Akeh udute ra ono klembake kok. Wah, yaene iki anggere mrene ngendika ngono wis. Enakmu dhewe ora. Gendeng wae sing apik ora sah aduh yana. Aku ora seneng tembang barang miring barang loyo. Saiki iki wektune iki wektu singkatan ngono. Waton ning gendeng apik aku seneng. Ayo, coba. Pelok napa Pak? Ya wis pelok aku ya gelem. Nggih, mangke kula gendenge pelok. Ayun ayun nek nyoto panjenengan. Ora tenan isane ming ayun ayun. Ya Bapak ayun ayun. Larak ngono. Ayun amring kendringit po. Sakole ngemat-ngemate to, Pak. Ora melu bantu gerong. Aku ki mengko nek gerong mengko nek lek kunclekop kleru. Mbok keprungu wong piyayake malah dadi wong tuwa kewirangan. Mula tak trimo ngemate dhisik wae sesulian pentas siji nang kono kuwi aku tak dadi sponsor gerong ya. Ngendili tengane. Wah. Payah iki. Burung gong tak mau dereng, Pak. Ayo di aja lamiske apa kepiye. Oh, nggih, nggih. Kek kowe iki joget sing apik. Joget nang ngandeng agungan kono. Iki tanganmu iki lemes, Reng. Nggih, Pak. Kok iso joget kowe? Sing ngajari bojo kula. Ora ngono. Wong wedok kok dadi iso ngajari wong lanang ra ya. Nggih, Pak. Amargi saking gemati kalian kula nasib. Wah, ya syukur. Wis gegonge ditibakake. Pecah bener. Wong arni bakke gong kok gonge kok nibake niki wae ayun-ayun pun dawaken gong narak ngono ayo kuwi sing tak jaluk kaya mengono. Kang goblok ya le nggih Pak jok ya kang andel
Aku anggar kru gending sing apik kaya ngene iki kelingan jaman biyen. Wah, jan wong kok rumangsaku kok iso ana wae. Gendingan ayun-ayun kok di telosori. Nanggo aja lamis kok ya iso kepenak. Ditelosori iki kepiye? Mboten ditelosori, Pak. Dicampuri dolanan aja ramit. Amalah saya elek. Dicampur ateges ora ana rasane. Ini nek ditelosori ora iki ayun-ayun diselan-selani. Yun. Ora ngomong karo bapak. Lah wong kowe iki nek umuman ya ora tau tok laras kok tak rasa-rasa kowe waton. Abang arep ni diselani. Ayun-ayun diselani aja lamis ngono ditelosori. Nek zaman kuno ora ana tembung diselani ngono iki ora. Kaya ngumuk kene dadi wong kuno. Ditelusupi. Apa yang ingin dikajar orang apa kok malah malam ni wong wong ane podo dua batu oh.